budhe nyuwun selendang biru spesial kagem panjenenganipun Mas Parno juragane Puing.
to Pak Dar? Lenggahe ngarep kipas. Oh, nggih. Monggo Pak Dar. Karo diajar kene maju to. Timun sigarane ayo bangun rumah tangga. Sembah nuwun Mas Paidi. Ngepos Cahayu. Iki mbok menawi panjenenganipun Bapak Kemis kepareng jumeneng badhe beksan. Ya, ndang piye-piye? Pilih roti apa salak regane MC saiki mundhak. Ayo Mas ijing miring ala ayo Mas ijing miring. Ojo
Yuk diaturke lagu Sido Rondo bersama dengan Madu Kesmo. Madu Kesmo. Surah foto. ACS Audio. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki oh kasane sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo wadane ragu
rewang sinten mriko dhewe tantane ning kono. Ayo Dek Rizka maju. Monggo Dek Rizka. Arep nguput.
Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, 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 tolong bawa saya. Matu Ismo. Engko ge anu Mases pulau. Mengkono iku. Sumunar kaya panderin
71. Nah, kereta ngerti-ngerti kucul. Ya bablasnya ringsingan. Mbok do request ngono lho, lagune apa lho? Tapi ta, lho aku yo sok ngono soalnya, Dik. Oh, ndang do request kono. Request lagune apa? Selamat malam, Dek Puput. Nah, teplop. Bariska. Resku mas ngoyo-ngoyo iku gip apa? Apa? Mawar. Oh, alhamdulillah timbang mawar. Lek Masis ke awal-awal mawar. Wih, padune ngeki akeh mawar tapi. Kuwi ngegip apa disekar? Mas Sultan Sekar anu. iya malah disekar gare Al-Fatihah ya awake dhewe ya. Nek aku nyanyi sapa kuwi? Aku nyanyi anu hiyo disekar mek kae. Iya, kae sapa Mas gare? Dereng. Nek mau wong gak duwe dhuwit ya wajar nek mawarno. Gipe akeh kae. Masa? Senengane gabung karo LC ngono kuwi lho lek tengah bengi ki ya gilani gareng ya. Aku wis lah. Ayo Pak Di. Pisan tok. Mengkono iku tresnaku ora bisa nganti tutup magnet aku erbatin mong kanggo sliramu Ringsingan Mas Kedung. Ya. Bareng sabun pemanggilan jarinit tansah ati wegah pepisahan halane padha tresnane. Ndi Mas Ganden bolomu? Aku ora boleh. Bolone nang kono kabeh. Dewe wani. Mas Amir. Ayo to. Padange surya nanging peteng ning mripatku. Sinare rembulan nambahi susah hatiku.
sing tak jaga Pak Giman, Bu Giman pengen diteko lagune nggih. Sliramu nanging nyatane aku mbok abusi.
swanten Pak.